Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah Pak, sampeyan tas kondi ngono lho. Aku mulai kok ora ning omah delok Dek. Ya Allah, delok entar lambimu. Alhamdulillah, Dek. Iki mang aku oleh panggilan. Panggilan apa? Ya panggilan kuli to ya. Panggilan apa lek ra kuli wong aku ya kuli. Iki mang roh-roh ditelepon, aku bar sarapan to. Roh-roh ditelepon. Bro, bungkar ngalor. Oke, aku ndang budal ae. Bungkar apa? Bungkar pular ngelor kene cedek. Ya Allah, Pak, delok entar. To engeng Tekno. Kedukno nganu bar iki. Pelasmu ambune kowe wis mateng. Wes, yo boten kuwi akad sarapan sama tak telepon yo ora mau angkat. Tak telepon ora mau angkat. Tak angkat tapi ra tak kenekne ra kenek kok tak angkat ngene tok ulah halu ora kenek kok Banggan. Berarti tak angkat HP-ne enggak kenek. Ya Allah. Reget iki rambiku reget. Ya bene ta Pak aku karo duitmu wadoyan kok. Mbune keringetmu sedap. Sedap to? Lek ngene iki keringet lek kembang ngono kae sedape malam lek keringetku sedap siang. Heeh to? Sedap siang to. Ya mau ambudeng tapi. Iki mang gak iso klambimu. Beres sak lembar. Alhamdulillah, matur suwun. Muga rezekine lancar, awake dhewe sehat. Amin. Berkah barokah. Amin. Panjang umur. Amin. Badan kuwi tak telepon wae Jumatan ke sama nang wis sarapan porong. Wis no, bar sarapan tok. Bar sarapan tok langsung berangkat aku. Aku mulai wali murid kok rapot kok ora ning omah. Ya kuwi. Jumatan pora? Jumatan. Lah iya. Cukup nang gosek bar iki. Mam le? Entek tenagane. Ya. Pisan. Tenaga isuk, tenaga sambel ora ya ora kangge rong Salen sik jam. apa ora? Gak sah no. Nikmate mangane lek wong bar mulih kerja. Ora salen? Bar nikmate mangan bar mulih kerja. Adus kosoki penak budal Jumatan. Tak juk nang sik. Iya. Aduh. Wis iki salam kamu? Wes. Matur suwun ya, Dek ya. Ya, sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Enak? Enak. Enak. Masakanmu mesti enak. Matur suwun ya, Pak. Semoga sama tangga diparingi sehat, seger waras, Amin. panjang umur, rezekine lancar. Ambilnya wenom Dek. Ya.